Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi sak mantune gadah damel niki pinaringan rezeki sing barokah, pinaringan rahayu slamet. Sing disunatno ya nang mari iso nerusno sekolah, iso nuruti cita-citane, nggih. Muga-muga hasilnya kaya wae bapakne. Kok amin. Ana ngene bapakne jeber. Tuku tahu cak kelaru cecek, tuku sewek pojoke suwek. Duwe bojo ayu kakean tetek bengek, barang aku tau rabi tuwek tak cipok matek. Mulane sama nek sek nom ojo kemenye. Wes sepeda motor klakere kocak. Ayo, kita cak mulai gon. Asik. Enak ini. Kaya iwak kobatan. Awan-awanang tengah galeng cewek tangunan ireng-ireng. Sing ireng niku rambute, nek ceweke wayu-wayu. Yang merikan mboten nuruti model temen-temen. Sing penting alami, nggih. Hitung titik. Nek wis titi wancine dolon nang ngenteni apa karepe dirundingno barek keluargane nang titi dane contone kaya keluarga niki netepi dawuhe Gusti nek umure wis cukup nang tisu natne rundingan barek keluargane digolekno sing becik dinone tepat dina niki dirawa diundang no barek keluarga tangga gak ditinggalno kabeh ndongakno slamet muga-muga rejeki sing barokah pendongane dulur kabeh tangga kiwa kanan kerine muga-muga samarine hajatan kabeh akeh rejekine
Muga-muga sakmarine disunatno keturutan apa sing dadi cita-citane nerusno pelajaran ana bangku sekolah kula niki sebagai wong seni nelakno gong panuwun ditekakno bareng Mbah Sutaji dikengken ngramene liwat acara campur sari Ki Aroman pimpinane campur sari padha laras pancen sejit karepe hibur sampean kabeh lewat acara kitanan panyuwune Mbah Sutaji muga-muga kaleksanan sakmarine disunatno anake putune seneng saknalika tapi ojo sampe lali manembah barek sing kuwasa pancen Mbah Sutaji niki tiange sayuk saeka kabdi kait kula teko barek kanca-kanca panganan pun disiapi pancen sak tahunan iki gak ono sing murah ati kaya Mbah Sutaji niki ket ngarep sampe guri Mbah Sutaji tak lemahe muga-muga munggah aku disangoni boten kula niki cuma guyon Pak boten Mbah Sutaji kula niku cuma guyon kula sebagai seorang seniman mek iso ndongakno muga-muga hajat panjenengan sing disepuro kaya tangga kanan kiri kalih keluarga sami niki mendapat berkah saking Gusti Allah sampean sakmarine hajatan niki adoh teko bilai cedak saking rezeki Allahumma amin sing nanggap nggih seneng sing ditanggap nggih pulang membawa berkah membawa cerita bagi orang-orang lain kaya ngene iki lho padha laras artise uwayu-ayu sing lanang ya ganteng-ganteng penontonnya ya ganteng sing wedok ayu sing rondo pancet no kula niki mboten kok ngelem utawa ngunggah-unggahno keluargane Mbah Sutaji mboten Mbah Suwaji mboten tapi niki fakta dan kenyataan kula kae teko lungguh bokong durung panas sego niku punten mburi mriku dibeto telung lengser padahal kula niki mek tiyang telu dikai telung lengser sak lengser niku isine 5 dadi wong situk niku keduman 5 piring tak pilih wae tok tiang mriki nek masak luar biasa gawe pecel yo sewedep mantep wasin apa yang cukup gula keliru ya diulek saking sregepe mek merem-merem akhirnya ya alhamdulillah kok ora nek anggotane akeh sing nek lara diabetes mboten iwake nggih mboten cak tipis tapi akeh lah kok nek sitok ngrempel sakmene ya apa carane mangan gitu saidik teratur akhirnya kula pilih iwake tok 5 piring amblas kula sikat mari mangan dereng sampean sempat rokokan pelandange nom-nom niku mengguri mriko beto semongko sak lengser dirisi sedilining-lining semongkone wabang tanpa biji dadi ceketek arek tol semongko sak lengser durung sampai 5 menit amblas disikat arek-arek tapi sampean pun ikhlas dadine barokah gitu semongko ilang beto malih mriko anggur biru tanpa biji enak cepus karek mangan anggur ilang Mbah Suwaji ta Suraji mriko beto telung kresek kacang tanpa biji ya karo nek usume bededeng tekan ke diang kulite didewekno isine didewekno dadi dhewe-dhewe kulite dibuak isine kula pangan ngoten to
Segala sesuatu tidak ketinggalan. Rokok dikai situk-situk, jajan nopo mau enten ten mriku. Jajane enten wingko, enten apem, enten kucur, enten donat. Kula mboten seneng apem, mboten seneng wingko, mboten seneng kucur, sing kula pangan donat. Donate bojone Mbah Suwaji. Rada ireng tapi enak legi. Legi tapi gede-gede. Gak ono kumanise blas. Segala sesuatu tidak mengecewakan. Mboten kaya kula wingi niku tanggapan teng ngene Lamongan, Cak. Teng ngene daerah Tapen Tasik mriku, acarane ruwah desa, panggunge niki rencanane dikek ngarepe balai desa, ndak muat. Jarine panitia timbang engko penonton maju ngrusak kembang sakmono akeh. Alternatife didekek ngene lapangan. Lapangane adol ora ado kidul. Artise kan cewek-cewek asli. Nggone pipis gak dikei. Iya nek tem mriki, nggone walaupun sederhana disiapi pipis, oke. Wingi niku nggone pipis gak dikei, areke nakal-nakal. Aku watelung kerdus teng ngene jero rombongan iki entek mboten diombe. Digawe arek wedok-wedok nek pipis. Arek sitok nggo 3, arek 2 nggo 6, arek 3 nggo 9. Aku entek gak diombe. Lah kula badhe munggah panggung, bojo kula ngomong. Bojo kula pas melok wingi. Pas prai kerja dadi, "Cak aku melok ya gak apa-apa. Tapi asalkan di sana nanti ojo ngrusui aku lho ya. Gak wis aku aman kok. Kula jak jenenge bojo. Kula jak mriku. Kula badhe munggah panggung bojo kula ngomong, "Cak, aku terno pipis." Kula nggih muring-muring. Lak iya sih, mang dikandani pengen rusak aku saiki tambah rusak konsentrasiku. Pipis kok gak mang-mang. Wis to Cak, ayo. Bojo jenenge bojo niku jare wong Jawa lak garwa. Garwa niku sigarane nyawa, dadi mangklo kaya napa? Kula mboten muring-muring. Kula jak ten mburi ngeten. Pipis nang kono. Ten lapangan niki, Pak. Pipis nang kono. Aja ado-ado Cak, gak areke nakal-nakal. Bojo kula pipis madhep ngetan. Kula dolanan HP tatit madhep ngalor. Gak sepiro suwe bojo kula niku jerit. "Aduh, Cak." Kena apa kon iki pipis kok bengak-bengok. Durungokno arek nom-nom lho saru. Rine wata Cak Heru, HP sampean ana sentolope. Ana ancene pas kula sentolop ngisore jelek, bojo kula ndodok kenceng elang-elang mari babati. Dadi tak delok ya rada kesakitan lah jenenge bojo. Tapi gak apa-apa, yang penting malam hari ini kita mau berhibur. Moga-moga wis pindah malih acara malam hari ini sukses. Gak ono alangan apa-apa sak marine. Nanggap niki insyaallah nek duwe hajat yang mriki nanggap malih nggih. Aja, yang dulu aja. Yo. Asik. Yang sendiri gue enak ngeten. Sental-sentul nang nggon panggung ini. Menek kira diganyidel mekar. Tapi kalau nek ngeten iku utang-utang pikir meneh sing penting joget ya. Asik. Eleng-eleng yo padha ilingo. Iki ngono kesenian Jawa. Tinggalane nenek moyang kita iuri-uri lan diupapara wiwit biyen mula kesenian Jawa paling mulya mulane ayo padha dijaga ya Cak. Ben gak diakoni barek negara liya. Eling-eling ya padha ilingo. Dina Jumat paling mulya kanggo umat Islam sedaya. Saben Jumat padha tindakno wiwit biyen mula dina Jumat
paling mulya priyantun putri ikuti sunahmu priyantun lanang ikuti wajibno jilbab putih busana muslim lambang suci aurat tertutup rapi penampilan lugu kita alami ya iku wanita muslimah lemah gak kakean pola dasar ayu ketok wibawa iso maca Al-Qur'an lan baca tapi aku mongso heran delok cewek saiki nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman ngalor itu digawe pameran gawe kaos mlepet ngetok lempengi celana ngapret ngetok bokonge kaos dijenjet kok nutupi udele bareng digawe mulet ngetok apeme gak ngelarang wong wedok bayi tapi ayo sing hati-hati kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh cewek-cewek sing padha pamer bodi dadak bojoku gak gelem keri melok model cewek bangunan zaman saiki bojoku kuwi wireng pokoke gede gawe celana ngapet persis kintal ditaleni kecilin celana merah putih hati kiparna sekali merdeka tetap merdeka. Iya cak, emputune wis 5. Bapak Ibu sing mun kenal monggo diraketaken seduluran iki, sing dereng kenal monggo ditepangaken nami kula Heru. Asli kula kelahiran Tuban, cedhak alun-alun Tuban nggone Masjid Sunan Bonang, nek enten omah tingkat cat kuning, pinggire enten montore katana kali penter lah niku kantor polisi nggih kula sebelahe. Sebelahe Sunan Bejagung mriku. Tapi alhamdulillah kula nikah angsal Mojokerto tangga sampean dhewe, tapi beli rumah di Jombang. Jadi teko Tuban di tengah-tengahan, teko Mojokerto tengah-tengahan. Insyaallah kula mriki niku wau daripada nyetir dhewe kecapean, Pak. Saking Tuban niku naik bis malam Minggu busnya full. Nah, kula niku nek siang nggih ngoten, Pak. Nek siang niku kerja ten bengkel, kula mekanik, Pak. Mekanik tegene mobil nek siang. Nek bengi nek ten tanggapan nggih ngoten niki. Niku wau kula budal keri numpak bis. Bisnya full dari Tuban ke arah Widang, Pondok Langitan niku enten lare numpak lare wedok. Lare wedok niku numpak mboten lare nggon kula ngesakno, Pak. Ketoke arek iki keselen. Kula tari, Mbak nyun sewu nggih, sampe nek gak sungkan. Kini tak pangku, kula oleh lungguhan, Pak. Kini nek gak anu kula tak pangku. Dadak ceweke ngomong ngeten, "Mboten napa-napa, Mas, mboten napa-napa dalam keadaan seperti ini sing sampean gak capek." Tidak ada kendak apa-apa, yang penting podo menjaga, kita tidak apa-apa, Pak. Akhirnya kalau pangku pelek, bis berjalan. Nah, ndugi kidule babat, kalau membuka pembicaraan, Mbak permisi nggih, sama nopo kerja teng ngene pabrik rokok, kalau ngomong ngoten, Pak. Arek yang niku ngomong ngoten. Loh, Mas, sampean kok ngerti? Iya, Mbak, iki apa klambi sampean mambu mbako, kula ngoten. Arek yang ngomong, iya Mas, aku nyambut gawe nang Sampurna. Akhirnya bis mlaku, teng ngene kidule babat niku embonge jeglong-jeglong ngeten, bisa jeglong jeleng-jeleng ngeten.
larene wedok niku ngomong, "Mas, apa sampean nyambut gawe nang mekanik ya? Nang ngene bengkel ya?" Lho, sampean kok ora, Mbak? Iya iki apa dongkrak sampean munggah mudhun. Yo, iman kuat Imron gak kuat rek. Yang penting malam hari ini kita berhibur, kita datangkan bintang tamu dari kota Jakarta. Inilah sapa ya? Lali. Pahit ibarat kembang kowe pancen wangi. Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh kumbang sing padha nyadari pengen nyadap sarine kembang ati budal esok tangine sore rambut disemir dipangga sejak kau nih kalau gak sopan kok suaranya teh jak sakno iki mau jane gak gelem budal tak eker-eker kene bantet apa Suaraku kepian. suara teh kita harus terima mari oleh utangan syariah aja langsung tuku sepatu hari ini. Sakno ya anjene kayak tanggal 4 Agustus sampai saiki ya tanggapannya lumayan enggak naprei ada. Ngono tuku katok sitok gak iso. Karepku aku wis gak kudu melo suaraku kaya ngene kok pelorong. Lah kon sing gak genah kok. Lah kok gak genah. Kan tak siano, inilah bintang tamu dari Jakarta. Sing nekakno arek-arek iki ngarep iki. Pahiti. Lah sing teko kok bajeng luncat. Alah, bajeng luncat ngene iki sing penting kena dijangkep-jangkepan. Monggo dikenalkan iki namanya Cak Congek. Cak Congek niki profil hidupe kula semerap soalnya ibu niki tangga kula. Ya, niki biyen rikala ibu niki nikah kali bapake, maratuane gak setuju, Cak. Akhire ibu domengi, ibu minggat. Omahe kan teng ngene daerah Mojok Jombang kono. Pinggir alas. Minggat ape nang kancane ganti dhuwit, ganti sangu. Akhire turu teng ngene omah kemantren. Teng alas niku. Teng alas. Bengi tengah wengi enten celeng maku. Enten celeng. Celenge mlebu teng ngene omahe kemantren niku wau, guwel-guwel kali ibu niki meteng bayi lahir dadi niki. Makane sampean delok kaya genjik ya. Wong ngomong kaya gandeng-gandeng. Loh, wong kene paham. Inilah Heru. Dari RRI Surabaya dulu. Saiki melalang buana mbek Congek. Datang nok kene, gak ganteng-ganteng titik tapi lak pantes dige suku wong. Mas aku gak ganteng tapi kan manis. Sopo sing ngarani manis ya gak tau adus kok. Sopo gak tau adus? Kon. Loh, tapi kan raup. Raup gak tau sabunan. Gak sabunan tak kosok pasir teknik dondot. Kok manusia hidup di dunia itu ikuti seperti air mengalir. Ya. Nek Gusti Allah menciptakan kita seperti ini ya kita bersyukur. Bersyukur. Wong awak dhewe dikenging lho gak ditarik pajak karo Gusti Allah. Pajaknya cuma sholat 5 waktu. Nek wong Islam, nek wong muslim. Ngono. Awakmu ngomong Islam kaya Islam. Duh, aku karuan temen Islam kan Islam temen. Islam aku. Ijazahmu apa sih? Ijazahmu apa? Ijazahku SMA. Pirang tahun? 3 tahun. Wong SMA 3 tahun dipamerno aku. Lah kono apa? SD 7 tahun. Aku dene 3 tahun, aku 7 tahun. Tapi lah dhuwur SMA. Dhuwur apa? Dhuwur roto ya coklek. Maksudnya iki ngene lho ya. Wong iku aki kudu paham, kudu ngerti. Kudu ngerti. SDM harus ada, sumber daya manusia itu.
Kudu mengikuti zaman. Nah, zamannya saiki digital ya kita harus mengikuti. Mengikuti. Aku gak ngenyek sampean cak lapo Iya. ngenyek sampean. Ngenyek sampean padha mbek ngenyek sing gawe urip. Iya, Anjir iyalah. sampean kebiyen diciptakan sak meter kotor, aku ya paham. Anjane biyen gawene ketiga kan kurang banyak. Dadine yang ngene iki boleh checklist. Mbah Suwaji iki minangka pini sepuhe keluarga kene. Mendatangkan podo laras Iya. kerjasama dengan kita sebagai pelawaknya. Iya, iya. Kalau Dewi kudu ngekei contoh yang baik pada masyarakat Iya, ini, iya. kudu ngekei hiburan karo keluargane Mbak Suwaji. Ya kan ro Mbak Suwaji. Apa? Ya teko aku sing dideleki sih. Dolek ya apane kon metu lho. Ngene adae dhuwit langsung digenjong mlebu. Ya ngerti nek aku tau dadi doyon. Hibur lah dengan kemampuan. Iya. Sing hibur yang hiburan. Hibur. Aku iki jane kate rene ngelongso temen. Lah apa kok nelongso? Lah aku mari rame mbek bojoku ngono. Wong rumah tangga iki kayak contoh sing apik kanggo masyarakat. Lah apa kon rame mbek bojomu? Lah ya karame itu aku iki anakku telu wae. Telu. Nano nane nunu. Ayo yo. Sing nano aku gak mikir wis nyambut gawe wis enak. Nane wong dadi guru ya wis apik. Yo. Aku sing gak teko mbek nunuke. Areke itu rambutnya brete. Rambutnya gawe. Aku ketok-ketok nunuke ya. Arek nek wis ndek nyawa, nek umure cukup gak usah dikuatirno. Ya gak dikuatir apa ibune ya cek gobloke. Masa gak dibantu karo Nah ini karo ibune aku. apa? Iya jadi bantu tapi kan ya sano. Mare umur 3 tahun. Sapa iku? Ya nunuke. Ada dua wae nek turu. Ada rambutnya. Tapi rambutnya lak lurus. Berita ngecemak-ngecemak dua wae. Aku gak Rambut kok ngecemak-ngecemak. masih kayak bojoku iku masih tega aku gak apa-apa. Nah terus, Aja tega mbek nunuke. kok iso? Iku lak ngono jenenge anakmu sih. Iya. Bayanganku sing macem-macem. Nek wis gede ya wis gak ngono bae. Wis gak ngono lah. Mun nek gede bodine wis lain. Wis lain. Wong kena ngerti model zaman. Ya wis gak kaya ngecemak-ngecemak ngono iku. Jenenge turune lho aku sing gak tega. Sapa iku? Ya nunuke iku. Ada nunuke gawe ireng goblem. Turu sak turune gak tak lus-lus ngono. Nunuke ya gak turu-turu lho. Kok nek pengen anakmu nunuke ku aman, tukokno racun tikus nah racunen. Oh, goblok. Aja ngomong anakmu iku ae. Arek yang bayu elek. Kok iso? Iki kata aku lek sana mbek jemono tak lus-lus mbek gawe. Kok ciren ngono itu koyo ngene. Mbokne kok tega. Iku lah anakmu. Tak nyeritakno masalah bojoku. Hmm. Aku ki biyen nak kutilen lah geger-gegerku kutilen karena aku sering delok YouTube ana tombol kutil sing iso ngilangno kutil mujarab. Aku tuku teko online tak gawe kutilku ilang kabeh. Karena aku kesusu kerja, obatnya lali ketinggalan nang jeding digawe bojoku. Oh, Aku bengi kaget. kaget kok pencile ilang. Wong kan iku wong meloro kan obati entek. Lali ya. Lah ya lali ya kon jane goblok. Dadi kon lak boleh gak iso mentil kempot. Kok iso kok? Hiburan Mbak Suwaji iki. Ya. Pak Suwaji. Mau hibur ya apa? Aja guyang-guyang ngedono untukmu sing kaya pagere sekolahan iki, Pak. Waji. Pak Suwaji aku dhewe yo Emang heran. wae disawer. Disawer. Heeh. Aku gak disawer. Oh. Seniman itu tidak boleh mengharapkan rezeki sing gak pasti. Iya, gak pasti. Sing pasti kae harus diharapkan. Diharapno disawer. Heeh. Karena kabeh-kabeh disawer. Iya. Mas aku gak disawer gak Gak apa-apa. apa-apa. Tapi kan saru. Kok aku tok gak Kudune disawer. gak usah ngomong ngono. Pak Mbak Suwaji nyanyi. Apian. Nyanyi Nyanyi. apa? Bola li aku. Lagune apa? Lagune gomblo ya. Gomblo ya. Iya, sing ngene yo. Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Senengane Mbak Suwaji. Kutelmu, Kok sukutelmu? Ku telepon. ku telepon ngatelimu. Kutel kuwale. Ku telepon telingamu. Ku telepon sawerane teko kon katake. Mas aja ngono, Mas. Mas. Sepurane lho Mas aku gak ngomong. Mas. Dagelane papat. Kurang loro. Panjang. Ini tak tutup nih. Matur suwun Mas, niku guyon. Matur nuwun guyon. Guyon, Ini Mas.
Ingatan niki Mas wong golek duit kene kita bayar mekar nih. Kok niku Tak terusno. iya. Kira-kira aku dengar lagu kesayanganmu. Asik. Ku telepon telingamu, sedang apa kawanku? Bercanda dan bercumbu, kok gadaikan cintaku. Tetapi mimpi apa ku semalam kau peluk kecil. Nah kok nyanyi ngono kok sedih? Kok kasih Ya dia? pokoknya ngeresapi lagu iki, Mang. Gak, Lirike lagu iki, Mang. gak, Sedih bomu sing mati. orang. Lah kok nangis? Sekel kulo kok idai. Kok nangis? Sekel didai apa cemeter ini? Lagu iku gak usah lagu anyar. Nek iso ya lagu anyar, tapi nek gak iso walaupun lagu lama, tapi nek kon menyanyi dari hati yang paling dalam, insya Allah penonton iku ngerti apa yang kamu nyanyikan. Lagu peminten nih lagu awas. Tak siaran sih. Hadirin pemirsa yang berbahagia, malam hari ini hajate Mbak Suwaji niki mendatangkan bintang tamu tidak jadi Paidi. Paidi kakekmu. Bintang tamu kenamaan dari kota Mojokerto yang menyontoh mengiblat seperti Bang Haji Roma Irama akan dipanggil ke Surabaya untuk menyanyi. Bang Iwan Fals juga mau dipanggil ke Madura untuk menyanyi. Cak Conge insya Allah habis pentas di sini mau dipanggil Tuhan yang Maha Kuasa untuk Elah pokok goblok. mau dipanggil untuk berdansa. Untuk itu marilah kita berdoa menurut kepercayaan dan agama kita masing-masing. Sebentar lagi jenazah akan diberangkatkan. Lah apa aku mati? Penyanyi akan kami tampilkan dengan sebuah lagunya. Minten. Dengan sebuah lagunya sebuah lagunya Minten. Ya apa ya? Lagune Sing ini yo. A minor, A minor. Minten. Jeng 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 jeng. Dulu kok tamban bal. Wah goblok sam sing ini kalau ya. Minten. Tang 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 mentine mentul tantil. Cel mencil emang jari kena obat caplan. Nah iku anune apa jenenge intronya masih lho pemusik temen. Temenan. Lah iku tulisanane no Baduke ono aku pemusik. Siapa ngelarap? Nang nang. Minten numpak pecah. Keduren. Nadane nek sakmono gak ngatasi. Rada ndek. Minten. Kurang ndek. Minten. Engko rape. Kurang ndek titik. Minten. Wes. Nuwun sewu Mas. Nada gak usah tinggi-tinggi. Ngono nadamu tinggi-tinggi rape gak ngatasi. Minten numpak pecah. Waktu tina minggu rambutnya dipiak. Untune sing metu. Ngajak mlaku. Ngajak mlaku. Oh, mlaku Nane. Minten numpak pecah. Waktu tina minggu rambutnya dipiak. Turupane ayu. Printe ya rambute, ceking pakaiane, jentit lah bokongi, enak karapane. Mau kok enak. Maksudnya minten nak penjahitnya dari seret. Penjahit, arek penjahit. Kok nek gawe body Seret. Ke medundung. Minten numpak pecah. Waktu tino Senin, minten aja turunan lo semen. Wis padha senenge, tur padha karepe mlebu nang kamare. Duduno tuh. Kon kok tak tonyo dadi gawe kon. Kene iki religi kabeh. Iya. Iso nyanyimu porno ora asik. Porno gak kemo. Nah iku mau mlebu nang kamare ndudono tuh. Nah tak gak tak sumpet gak. Ya kan sing keliru kan iki. Jurusanmu wae ledok. Apa? Nuturno turone lho kadang. Wah. Ngono ngomong langsung dibuka. Mas aku dhewe anggitmu gak wedi keprocet ayo apa. Lagu iku nek lagu ngene wis biasa. Arek kene gaeran. Paling tidak awak dhewe ndelok lagune Sorokan ya teko India. Sorokan kakimu. Sing arek ganteng Yo sorokan. Oh iya. Muskurane di wajah Tuhan
suaraku sing merambat-merambat terop. Oh, kalau mandek kate mlebu. Gunggunane i wajahku Jaya jayena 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 Jai Joto Jaji. Sonjok Lagu Tol Jae gak kaya lagune Asep Irama. sing apa? Sing Tuhan Akbar. Tuhan Tolonglah Allahu Akbar. balik mana itu? Tolonglah hambamu dari sengsara karena cinta. Endi Kak? Allahu Akbar. Ini kapan? Balik tiran aku Akbar. Wong kok kon Lagu sing iku lho, lagumu sing iya. teko Biar kau naik. biar kau nah. Sing judulnya biar kau naik tapi lagunya serokan nama. Lagu Sahrukan. Judulnya Biar Kau Nah. Nah itu. हमको हमी से चुरा लो दिल में हमी को चंपा लो Suara. हमको हमी से चुरा लो Eleng nek ditinggal दिल में हमी को चंपा लो ओ साली हो Awak dhewe guyon kok kene iki, koyo ngene iki. Kon gak ngerti nasibe kancamu. Biyen ana uyis ana aku ana awakmu. Saiki dekne masyaallah. Biyen kan tahu haji barang. Iya. Tahu haji, tapi hancur saiki uripe. Masa? Iya. Ambek bojone gak tahu akrab, Gak tahu akrab. gak tahu damai. Isine mek geger, cemburu gak nonteke. Lah iki awak dhewe nek gak nengahi, Iya. ngesakno uripe arek iku. Ya jane kabeh ku Yo, lakon paling tidak awak dhewe seneng niku aja ninggalno kanca sing menderita. Yo eling lah. yo sakno aja. Karo mangsane lho trimo. Trimo awakmu menae aku golek liyane yo iso. Lho, Iki opo Mangsane awang wedok dikandani label ra kenek ngono. kan ana mbek gandeng. Tumen wong wedok kaya ngono iku. Kon niku geger mbek sapa? Aku luang-luang pisah kan mbak awakmu bisa. Eh. Urut. Yes. Apa Yes. Kon Ya, gini iki. Kok wedi pisah karo awakmu wedi ngono. Ya niki Mas, niki pelawake grup kula sing tau melu audisi ten Jakarta IMB Indonesia Mencari Bangsat gini iki larene. Mangsane aku nglanang trimano dosen dene ning ngarepe wong ngono iku. Masih ya ngono lho rek. Kebangetan aku. Gak usah geger. yes. Aja geger ku bayar dong ayo jon mbok embok ning sini. Yes. Lah Yes. mau diwaca Yes. wong akeh kok iso isi. Iki masalah keluarga aja geger. Oh, bengak. Diwaca wong akeh. Mas tumbas napa Mas? Hei, Mangsane Masalah rumah tangga ora usah digawa metu. ngono iku rumangsamu. Aku golek sing luwih kaya awak. Wis enak yo kawan, geger yo kawan, wis ora apa dalan yo embok-embok. oh alah. Dewe ta yo ngomong. Lapo Mbak Wacina gak gendeng iki. Lah apa jadi kesalahan ya? Arek sampai kaget. Aku bisa ngambil awakmu. Aku balikan karo mantanku. Apa mantanmu? Iki. Mangsane. Yes. Ya bener pancene mripatmu wis dumuk karo wong ayu. Matur suwun. Yes. Aku penak-penak tiba duwe bojo iki yo balik karo Mbah Mi aku. Mbak Mi sapa? Mbah Mi iki
Yes, sing kleru ke awakmu. Wong nek ape rabi iki ndelok babat bibit ambek bobote. Lah bojomu pedotan bareng angkring mau gorene. Ya bobot di mana ke tempatmu di sini? Oke. Aman ya. Tuh sampean langsung ngono kula Pak. Bojo kula kaya macam film mati. Bojo kula kaya mati film. Sampeyan dhewe kula ya apa ya? Atine sampeyan iku ya apa? Bojo kula kaya mati niku lho. Bojomu nang gorene. Bojomu nang digorene. Ben dikoroyo aku mikir. Pak iki engko nek mulai gak oleh mlebu omah dikancingi mbek bojone kono. Her. Kon ngerti ta gak? Delon. Wong iki kok balikan karo kene. Wong gedange cilik-cilik lho. Ya kok ora apa cilik tapi kan nentes. Mangane gedangmu. Wes gak usah rame. Diselesaikan nduk kene tak kei solusine sing apik ya apa. Aja ade rame-rame. Bolak-balik lah wis tak kandhani sing pernah aku dadi wong lanang. Ono apa aku Lah kok tambah banter jadu. Kon iki goblokmu. Awak dhewe kan Piro. Oh, Yo kok tambah jadu nduk kono sih arek kurek. waduh. Lek-lekan lho ya. Waduh. Lek-lekan lho Pak. Dengan tambahi Pak. Penarene Yis. Kela nang kene kok iso Aku duwe bojo kaya ngene kudu-kudu. Udah Pak. Tak wis dhewe aku. Gak usah. Awakmu ki sebagai imame keluarga, pimpinan keluarga itu sing Iki mana? Masa ono wong dekek ta baru sotek karepmu dhewe. iku penggawean jeneng nginceng ngono iku. Kok iso? Jajan sih Mbak Den. Nggih. Hai, Apa? tulungin aku. Jangan mentok wili ngono. Aku tulungin. Nganu aku. Lha kok manis kene kowe. Nunggu. Gak gelem kerja sama. Lah wis kadung mangkel kok. Wong wedok aja digarai, nek digarai nek mangkel niku gak ono kedadiane. Wes tidak ejeran. Aku wis bekasnya baca. Iya lah. Enggak sama dhuwure di ati ngono iku nek suwek ya apa terusan kok. Awakmu aja anu maksudnya aja heran nek bojomu suwek om bojomu lebar. Wis suwe. Kene. Jangkrik tadi nih yo. Yo. Nah ini tahu tambah geger kok. Aku ya hati-hati nek terus anu busiku kesetrum ngene kok aku. Wong anak kok penakut. Iki mau Jokerto, aja isin-isino partai lelaki lho kono. Lho lha Iya, kudu sing tegas. aku mung yo wis tegas kok. Ayo jadepi. Lho, aku mulai digetak ya apa? Loh, Kok lemes ngono sih? Istri itu beri contoh yang baik. Awakmu imame keluarga, Iya. memimpin istri menuju ke arah yang berbahagia. Aja sakarepe dhewe iki. Aja sampe kalah. Ikulane wong lanang bener, sampe kandhane ngono kan. Bedengke ku kandhane ku. Jis. Bojomu iki iya. Sing enake digawa nang kirom. Kirom Jokerto. Jak boto IPT kok kirom. Ngono iki lho. Itu turono to. Ini, Mbak, sama Neta Kandani. Seorang suami itu dimanapun tempatnya pasti berusaha. Soal rezeki, kok apa jare sing jawab? Diamput iku. Wong tukaran mbek sing lanang aku aja dikatup-katup ngono. Iki, sing kurang respon Lah iki. wong wis seru nek wong emosi, penodok pinggir kok penodok kan nantang aku to. Ojo tukar. Wis seru. Ana ditebar ayo Aku jadi nek kowe soe. apa aku malah melo ditapung. Lah yo. Wis seru ana wong gegeran kok apa penodok tambah ndok pinggir. Karena aku emosi aku tambah iki kok krowo pisan. Baresen. Keruan. Kon diapakno? Ditapuk. Baresen. Lah ngono. Baresen. Her. Aku wedi. Kurang tak cuwel. Sing kurang respon iku wis. Wong wedok iku kasih sayang ya penting, tapi paling tidak dimanja. Suatu contohnya. Ora iso. Wong kuwi ku ade. Apa yang kita punya berikan pada seorang laki. No. Gak iso. Bojoku nggodhok ning nggonmu iki Nah, tapi kan
Pantes. Ora nyubuke. Oh iso. Ya pantes gonku kok. Lho, Ya ora nyantol, kamu cilik ngene. Ngene kok jadi pantes. Halo. Ya apa iki? Sopo iki lho, gila masih cilik ngene iki. Iki pantes, masih cilik ana mendile. Ana mendile. Ya pantes, Pantes. iki pantes. Kurang banget. Tak kuroto. oh ditulung sih. Wes, Hasilnya ya jutaan ora. Kalian, kalian. Kalau aja ditutup lah. Kalian tak urusane. Tak urusane rumah tangga kalian. Iya. Kalian apa gorong kena. Iya. wis sila. Sajae bojomu kok mentang-mentang. Nek kon ngelokno aku gak apa-apa. Tapi nek ngelokno wis terlalu nemen, aku sih gak trimo. Ya iki bojoku kok batalano banget ketelap. Sadurunge dadi bojomu iki kancaku. Ketelap apa lho. Gak trimo aku. Gak terima. Tahu didilan nyampe tak gak kon? Gak tahu. Tahu tak gak? Gak tahu. Ah, jelatan. Kok kaya anak nyampe. Wes, iki masalah rumah tanggamu. Sing penting damai-damai aja sampai sing gagah ya. Wes ngalian. Kale. Aja melok urusan mangsane. Urusan Lapa kok melok ale ku? Nah, aku di Lagi urusan rumah tangga awan dia gurung beres kok dadak tambah melok ale ku lah rumah saku rumah anak apa menawa ku. lapenane kudu gentenan ngomong Yo kalem-kalem nuren ngene ngono aku tak ngene dhewe. Ora kok terus. Oh! Ngene. Lu sakit to. Kau Iso. arek wedok kok niku manut karo bojomu Kalau ngono lho. Aku ki kurang manut piye dadi bojomu? Ya rumah sama aku dadi bojomu ngono enak ta? Oh, aku dadi bojomu ngono gak enak. Aku dadi bojomu ngono yo gak enak. Aku dadi bojomu ngono yo soro. Aku dadi bojomu. Lampir kok pitong niku. Lampir lek waya nyelepne ngono iku. Lah kok iso ongket-ongket kudu kena dadi bojomu anggetmu rumah sana aku dadi bojomu kena tak. Dewangi wong wedok nyambut gawe awan karo awan bengi karo bengi ndas sampe gawe sekil. Sekil sampe gawe. Gak ngono. Kok niku arek wedok ta pemain sirkus kok niku. Wong iso sikil digawe dat Mulai wong nyambut gawe ku lho, mulai badokan gini ngono Kok niku ilingo biyen. Oh niku lek aku ngono ge ton ora karo-karuan. lho ya sing ketunduk aku. Wah, yo ora iso. Sama Lah aku ngerti yo dadi bojomu ngene ora sudi-sudi yo. Lah aku ngerti nek dadi bojomu ngene biyen aku gelem dirabi karo Pak Suwaji aku. apa? Aku Sapa? Pak Suwaji Sing di iki. iso. Aduh. Jadwa dilon. Pak Suwaji Hmm. sing rambutnya kowotel. Ketel kakekmu lho ah. Gak enek belas rek ketel. Lah kowe rabi kono juga enek keri-kerine belas apa iso? Oh iso lho. Jadi lu mau sing penting kan mau bisa durbrek kok sing gambreng. Jadwa yo cocok. Nek bojo aku jelone cocok. Ih, Nyonya Suwaji, Jeng Rahayu pada tidak pergi. Oh, dia belum pada tempat. Nyonya Suwaji. Nyonya Suwaji. Pak Suwaji sing gak apa dipet anake sing gak doyan duwe mbok kaya awakmu. Delapo, aku geton rae rame-rame ngedamu. Kon mang sing tak takoki. Kon mau budal ini jam piro kon mau? Aku ah, Hmm. aku yo jam 09.00. Esuk. Esok. Iya, langsung masuk perapatan puri gunung Pak Suwaji mangisan. Mbak Pak Suwaji. Emang aku janjiannya aku mungkin yang nek dhuwur yang tak tambah yang kayak iseken. Kayak iseken. Lho berarti kon mau termasuk iso mau wis bermain karo Pak Suwaji kon. Ya iya, aku mantan kita lele aku mantan deh. Pak Suwaji. Nuwun sewu niki penak-penakan nggih. Kata lapo? Kata lapo? Tak urus nih. Lah terus? Aku harga diri kok. Lah bojo lek terus digawani ngalor ngidul karo Pak Suwaji,
Terus ada pengakuan ini berarti kan ketaka basah Pak Swaji ya kan? Terus kata lapo? Ini Ji. Oh, Ji. Emosi kok. Masuk kan yo gaji. Niki damen apa tak terus nih? Lah umpama lek diterusno. Nek tak terus nih ya tak lapone Pak Supili, Pak Polisi. Tak laporne niki. Lah apa kok laporan? Lho diurus tindak asusila 2 tahun penjara. Nah, terus nek damai pun ngeten mawon. Niki kasus kula tutup nggih to. Niki jenengan jenengan ijoli vario setunggal mawon. aku ki bojomu. Apa kok mbok joli-jolo mas apa aku rongsokan ta? Lah tumpakane wis gak pate penak penak numpak vario aku. Oh iso. Oh niku. Aja nek biyen tak akoni cintaku setengah mati karo. Ya iya jen. Nek saiki Kak Sero yo Kak Sotel. Kak Cawet yo gak ketan. Orang melo yo ora kencel kan sing karo wis karep yo gak doyan lho gambarmu. Pero gambarmu, belum gambarmu. Ojo pringisan, Gak ngono. Aku bolak-balik takon dudeni gambarku ndi gambarku sih. iya. Nah, lek gambarku ndok kono sing tak goleki siji. Apa? Irungku ndok sebelah. Ya golek ana dhewe. Kon wong lanang wis gak nyekeri gatelno ati yo dapuramu. Lho, kon niku ilingo biyen. Biyen lho kon. Nek aku selalu ingat. Kon nek aku lewat ngarep omahmu, gage-gage lek metu tak tin-tin ngono gage-gage lek metu. Gayamu ya jelas ae aku gak ge metu. Lah oleh ana masalah. Ning oleh pengen ngenekno aku ning. Lah nggihku lho, kapan esuk awan sore ku liwat ngarepe omah. Ting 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 ting. Yo kagian buka lawangku. Ting ting ting. Ngene ku modele ngene ku. Tak buka blek lawangku. Pengen ruang wis tuku sepeda anyar iki. Nek karo belet tok sing dikuku. Lah ngerti yo nek menok kerek, gak sudi-sudi yo aku dadi bojomu. Lho yo nyicil tuku bele dhisik, kok suwe-suwe lagi tuku bane, tuku sih kon. Terus apa yo kenggon? Kok untung ae wong dia durung duwe anak. Lah umpama ana sampe kedadian duwe anak, mendani apa mbok ngono apa anakmu? Ya iya aku rabi karo kene 10 tahun gak duwe anak belas iki lho. Lah sing kleru yo menok. Kliru awakmu. Yo ora iso, wis seru aku mager apa mbok rabi. Ngono iku majer ngomong kok biyen. Ora ge ngomong saiki lah yo getun aku. Terus sampe apa? Ngomong Oh biyen. nek ngene iki kon aku mbok sepelekno ngene. Apa? Balikno perjakaku. Apa? Kembalikan berjakaku. Aku lek perawan. Lah kok gelani kembalikan berjakaku tak balekno. Tapi ya, balekno sik dudu susuku. Ayo, Aduh. Balikno apa? dudu susuku balekno. Aduh dudu susu kadung kolu are. Liyane ngono lho. Kadung kolu are. Wong lanang kok wis gak mbejaji ya dapuramu iku. Lho, aja mbok delok dapure, delok ndalamane, Dik. Lah wong kaya ngene haramane ya apa? Oh, yo indah berbunga. Apane? Wong atasane yo alem ngono kok berbunga apa? Iya, aja deh. Oh niku aku lho getun-getun rapi. Ya ora iso sing keton yo aku. Aku, Ya aku. ana aku biyen luput karo awakmu wis rabi karo puskesmas aku. Lho kok iso? Wis pas. Rabi karo lek iso gawe rabi. Iku ono perawat. Iya, perawat aku rabi karo perawat. Apa gekeset ta mbek perawat. Potongan koyo ngono kok Dik. Aja mbok delok potongan, delok jahitane. Jahitan apa kendor kabeh Pak? Suwe-suwe kenceng. Adik kabeh ae segeton yo aku. Rabi karo bidan aku. Alah. Wis tetep sing geton yo aku. Apa? Oh, getun kon. Ya. Wong atasane dadi bojomu yo ora enak, yo ora nyegeri kok gelani temen sawangane. Kok dewangi wong wedok gak karu-karuan yo diapuramu yo koyo ngono ae kok. Rumangsamu nak enak entah wong wedok ngono loro, wong wedok ngono soro tak kandhani. Oh, pasarane.
Soro niku apa? Lho kok iso ngarani wong wedok sora apa lara apa ruwana kopengmu iku wong wedok. Saiki wong wedok nek bobotan, bobot gede. Wong bobot gede wae babaran. Wong babaran nek gak kebeneran ngono bongko to. Lara wong wedok ngono lara ya sora. Lara kan nyowo. Ilingo apa niku? Kon ngono iku rumangsamu wong lanang gak soro ngono wae. Alah, wong lanang ngono sora larane apa wong Lah lanang? kakimu ngono. Lah sing iso ngono iku sapa sing menanam saham iku? Apa? Sampai antar rewang keringet gak karu-karuan saham. Kok iso? Lah lara-larane nanti wong lanang iku. Kon resiko dek. Salah kiki gerakan kesleo ya apa terusan? Ya ora iso tetep ya jek soran wong wedok loran wong wedok. Oh niku. Wong atasane wong lanang lara opo sih sunat iku ta lara. Wong atasane sunat kalung sakmene wong lara. Loh, kalau gak meni iku lek doktere tepak. Lah lek doktere gak tepak, seret ngono yo entek, Dek. Posisi dokter pas ngantuk seret yo entek, Dek. Makane dekmu kok penceng kabeh. Loh, iki penting iki ora krono doktere Dan terus teko Bali Dek iki, Dek. Bapak Diukir. teko Bali. Dadi diukir iso enek penting-penting iki ngono. Oh. Apa? Pon, Terus aku atas tidak kon, suka. aku getur rapi karo awakmu. Saketon niku aku. Atas kon bayen bakal getok rumangsam. Lah kok iso nek ngelon aku bakal gedhok, Mas aku bakal gedhok kate lapo gedhokku pundel nggih. Mas Ji sing tau ngicipi gedhokku. Pundel. Iya, biyen basket kono ngicipi punel. Tak pedok aku. Mun gedhoke jenengan sampean ngerti, tak buka banyak gedhoke mblenye ngono. Wah, nek ngelokno aku bakulan gedhok. Wong atasane praenmu biyen ya bakulan manuk kok Duh, dike. manuk tapi kan manuk jenis. Anak jenis layo Mas Sumaji sing dodol manuk jenis manuk berbobot. Apa? Wis dodol manuk ning manuk cipret didol. Lah halane wis manuk cipret kapan esuk sore manuke mengker. Kon, kon iku lho ngelokno aku. Kon ngerti dhewe aku biyen ngerti gedhokmu jere punel. Sampeyan ngerti. Ya punel. Gedhok wis ngiler. Blenye dirubung laler. Wah, nek ngelokno gedhokku ngiler blenyek dirobong laler. Mas yo gedhokku ngiler dirobong laler. Apa kapan esuk manukmu nitili gedhokku? Nek gak manuk bragas, manukmu ngono bragas. Sing salah iku dudu manukku. Yo ora iso Sing salah iku awakmu. Lah apa? Wong ngerti nek ning andine bakul manuk. Apa gedhokmu gak mbok tutupi mbok epleh-epleh nang ngene gedhokmu. Sing duwe gedhok sapa? Awakmu. Sing dodol gedhok sapa? Awakmu. Lah iya, apa bener kok repot? Bang gedhokku tak epleh. Bukane lha opo? Sing dodol gedhok sapa? Lah iya, bang gedhokku tak ate lha opo? Wong laler iku lho. Iso. Manuk to karo wong lanang ngono iku. Oh, terima kasih Mas. Oke, lho, wong lanang pengertian iki. Ya ngono. Iki wong lanang pengertian iki. Ngono. Ora koyo praenmu. Modelmu lagi kayak tisu pisan terus ngene model. Oh iya. Iku jenenge wong lanang pengerti Mas. Dhewe modelmu on nek gak kene diomongi lambe wong lanang aku imame keluarga. Imame keluargane wong lanang bener, rajane bener iku wong lanang imame keluarga. Lah nek japuramu. Wong lanang nyambut gawe ya gak gelem sembarang gak gelem ade njaluk diapakno bener. Loh, aku gak nyambut gawe ndene tak gawe, Dik. Nganggur iku nek ditrateni hasilnya lumayan. Ono wong nganggur Pak, hasilnya lumayan. Ya lumayan, ya ono syariah, ya ono mekar, ya ono. Lho lah ya lumayan. Kok iso kon nek gak kene diomongi lambe danyangmu sing jange ngomongi, Dik. Wis sekakan cocot, balenek aku nyampen aku. Kok diomongi lambe angel. Beda minggat minggat kono. Aku tak semayan ambek Mas Waji, Mas, kula mriki sampe mriki. Ya ampun, Mas. Wis kaya ngono. Kon nek diomongi lambe gak kene ya iku danyangmu sing jange ngomong. Ambil apa? Ya iku biyen ngatakan kon biyen kan jaran ae kok modelmu. Lho danyangmu sing jange ngomongi awakmu. Jange Tapi- eling awakmu. Gak, tapi itu jutekku iki. Ya temu iku. Utekku buntute kowetel.
Iki buntute arang nek. Lho. Tuku weteng sumpah. Iki arang ngono ya biyen ketel, saiki ya wis arang mau tuwek artine kon. Kakak, iki rambute ono sepoke wae ku sik uwirang kok. Eh, Sik uwirang. lho piye iki saiki ya wis pote kon iso. On, sing gawe ngelingno awakmu ya iki. Duduk Kak, duduk teku. Teku wis tak pendem jero kono, wis Ya tak. iki sing ning jero lemari ya iki. Mosok sih? Lah Oh, cak wis kendarane ta? gak iso. Wong jenenge bengkrean rumah tangga iku lumrah, kan bisa dibicarakan dengan Ora baik-baik. iso, ora iso. Wong Jawa kudu ngerti Jawane, lek gak ngerti Jawane ya iki. Danyangmu sing jangi jawabno awakmu. Mantan. Iki ngono barang setren. Gak ngurus aku. Tanah Jawa nek sing nggoni, Dik. Kok lan opo-opo pernah tanggung jawab lho. Aku gak ngurus. Cak, ingreno kok. Mantane. Wong lanang digawe, Tapi mosok tekku sih. wong lanang digawe ya-yan harga diri. Mosok tekku iki. Duwe. Tablet. Cak, ingreno. Gak ngurus aku. Iki setren. Sing kena dhewe. Oke, masih bersama seni jaranan asli dari Mojokerto. Lah, aku kok mbok keprok jaranan iku lho. Aku jaran goblok. Iya lho tak siarno ning masyarakat kene. Jaran jambut. Kate ya. Gane. Ayo Mas. Jaranmu Keri. Keri. Mosok jarane Keri mosok dirempet gak kroso mosokan. Wong ngene rambute dirempet slit ngono mosok ya gak kroso. Nek jaranan yen sing Gade ngono. Gade ya? Oh, Gade. nyaput. Lah, lah awakmu yo ngono aku jane yo isin lho meng jane.
Lah nyapa nek wong akeh menjak cipokan bareng lho. Nek ono dadi sematane lirik. Ono ketahuan ono nek njaluk mangan nek njaluk ngombe. Oh, wah ya Allah. Karo. Tapi iki ngejak cipokan. Gini. Anu dadi kesurupan. Siluman nyabik iku ketoke. Dadi ngombe ngono ya. Oke, Mas. Ngombe. Anu, es teh apa kopi? Pak Suwaji menggawe kopi, tapi kopine rada pahit gulone teh. Apa? Ngombe banyu putih ya? Mataku puwedhen bar mangan opo bocah iki, Man. Mbak jaluk ngopi. Makanan. Iya, Her. Lah iki 17-an lah wis mari lapor karnaval bareng. Karnaval kakekmu ngono dadi bojoku Lah iki kok. macak buta terong. Lah kan mau dadi apa? Mari tak. Loh, Her. Loh. Ndase mencelat. Ajane. Ajane ngene-ngenean. Lapo? Depoku kan lindung kabeh. Yes. Her, Ngene iki awakmu. Lah kon lapo kok ngono? Apa iki? mau mampu keleke. Kon iku lak wis tak kandhani. Nek arep budal tanggapan iku ben gak mampu kelekmu ingeten dhisik. Ngawur ae. Dingetak obong. Ampun nek koyo Nek sing gak mampu dinget iku jangan sayur iku. ampun. Kon ngene iki gak kayak contoh yang baik ambek masyarakat. Lah yo Iki apa sih iki? Iki apa? jaranan. Jaranan ini adalah kesenian asli dari leluhur kita. Heeh. Teko Njeng Sunan Kalijaga barang iki jaranan iki. Ojo digawe sembrono. Yo iya anjene, Her. Ngekei contoh yang baik pada masyarakat. Tak kei contoh. Bisa kan? Kayak ono contoh ben ro carane jaranan yo apa ngono. Ben gak diakoni negara liya. Nek kon sembrono ngene ditiru arek gak apik akhire. Tirun. Belum. Jangan ngomong modelmu koyo. Ayo.
Kon lato-latomu ilang aja sambat dipangan jaran. Wale lah kok jemput rune mbok tek karep iki. Lah dituntip piye meno? Mohon maaf, Yu. Jaran mundur mau pepetno aku nek jaranmu meteng aja nek anu lho. Iki kayak contoh. Ayo, Mas. Ajaran atraksi terus jemutrune dibalik nih lah. Aja cukir wali mendase ketekuk. Oh niku. Aja sini silang. Wah, wis jelas iki. Dadi ya. Iki dadi ta? Dadi ta. Iki dadi ta? Dadi. Dadi Iki ta. dadi. Dadi. Oh, dadi. Nah dadi raine nglumpuk. Dadi kok takoki lho. Lah terus karepe ya apa ngono sih? Yo takoki lho. Ngombe ngono lho. Nenek terus njaluk ngombe. Nah aku terus awakmu tak. Ngono. Awakmu njaluk ngombe terus. tak. Oh iya iya. Sampai balas dendam. Wes, Bruce. Kon niku ngombeni jaranan tak jange mawi anakmu. Lah iku njaluk ngombe iku. Lah kon mbok kuwi Gombeni ngono kabeh negaki nang sempurna ngene. Jaran iki nek wis kesurupan, sing mlebu nang ngene jero iki barang gak kena. Lah iya. Dadi masih adong no pilate iso nyelale ngene. yo kok goblok sih. Ombenono terus Bruce ngono lho. Ah iya, wis ngomeni ya. Weh, lu usah waker. Bruce. Bruce matamu ngono. Wes mlebu wae kare Bruce ngono lho. Mlebu akeh lha apa jemutruku mbok gocek iku. Ya Allah. Bingung iki arep ya apa sih? Ombenono terus cono ngono lho. Dadi kena Goblok, ini tak benane. aku kan langsung sobes ngono lho. Ngomeni terus dicono. Ombenono cono terus Oke. Wes, ora jaran-jaranan gak taek-taekan. mau jaranan kok purian. Jaranan kok purian. Jaranan iki kayak contoh sing apik masyarakat kok. Mau jaranan kok purian. Aku golek grup liya. Ngomong Pak Suwaji. Ini ki semeger nagake Bruce. Sakit-sakit ngono. Kelambiku ta
kelas gini masuk angin ya apa? Mas Waji, tambah 1 sih Pak. Takut tuku rinso Pak, mbak-mbak. Endi wong iki? Wes, iki ada contoh yang kanggo masyarakat. Loh, contoh masyarakat apa kancane komo ke contoh masyarakat? Ya artinya iki mang awake belajar sing kleru. Lah mleh penake nek pengen belajar jalanan, njaluk wara Mbak sing duwe Nyubi Mawijaya. Iki asli jalanan. Gak gero-geroan. Ngene iki awak aneh omong dis, ana apa Dek? Terasa kakek ngomong. Endi? Siswaji. Wah, ilang wong iki. Cuk, Mbak, mboten. Saiki ayo ngomong ambek ngene iki Aroman. Nah, masalahnya dhewe selesai. selesai apa? Tambah 100 lagi selesai. Wis kok gampang. Iki kok ditanggapne jalanan temenan. Kaya ngene iki mang contoh yang baik. Dadi sadurunge awake dhewe kasih cerita iki engko mburi sik ono maneh ganongan. Garengan Enek jalanan. Tapi iki njaluk lagu Caping Gunung. Caping Situ, Gunung. Aku separuh. Aku tak mudun ya dia. Iya. Aku mau masuk angin. Ngene Mas Waji. Tak golekane Waji. Pak Waji. Jarene wis keturutan sing dikacang biyen ninggal janji ing saiki apa lali capek gunung sekarang bisa jalan gunung biasa kira-kira dene ora ilang kono padha Rayu, mari waktu wis akeh, sementara iki sepenuhnya kita serahkan pada panjenenganipun Mas MC. Monggo matur sepadun. Atur sepadun Mas Heru, Mbak Rayu, Gumet matur sepadun. Demikian tadi satu penampilan gelak tawa dari Cak